Ayo no, no. Penting suwe. Lah Narto asik seragen bergoyang.
lilani gonmu pamit lunga mung palingku aja nganti sabrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah anteni pesan moral bagi sedulur-sedulurku yang ada di luar negeri pokoknya sing hati-hati Mbak Narto sowan karo Mbak Narto lilani gonmu pamit lunga mung weling kudik aja nganti sabrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah anteni iki anake sapa aku isine yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa wah rakelingan janjimu semono pok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi susu susu perawan rasane ra karuan susu yati
Bogel. Weh, sambung wajib dalu. Spesial Pakde Surono Bude. Kodok gede bergoyang. Pakde monggo. Kalian Bude kita merapat. Ayo. Pakde Surono. Monggo Bu Surono. Monggo Bude. Sing gede pang ngapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambungku ing wanci dalu ngrupit dosaremu kalawan karmamu Jumeneng monggo jumeneng. Kang Mas Kang Bras. Monggo. tak gendong bawa ning kasur Ono ingkang nyaruwe yang mong akibate aku mong bayangke yo remuk ing atiku iki yen bajur ngelingi Oh iya duit 5.000 iki sakno apa tenan sida dadi catelu tak kanthi iki monggo jumeneng Bude ditopo mati Oh nggih kowe mau dikek 20.000 gak gelem ya Dik aku pikirku isen yo ki padeku dhewe kok ya Iya mbok taman mos aku namen dite pade bareng ngekeki kok 5.000 kaya ngene syukur bangeten men to Dede senengane ku syukurin loh aku kurang apa lho Dik aku arep Pakde Surata tak siarke Kurang sing gede. di pasar pondok gede mosok 10.000 lho kurang gede kurang gede yo ben penting suwe anyel aku mendak boyo ento sedang urip lan ati Kakek Jogowo Jor lair putri Sulistyo terus bisa nyuwun ayo yo gawe senada lo iki weh pindah geser kleru manggon aku ki geser kene geser tengah Paijo yen ra kerja ora jajan masuk Mbah sekuwete pang ngapuramu nimas pepujanku jantung hatiku sambungku ing wanci dalu ngrupit saremu kalawan karepmu op piye Mbah kowe lho wis pindah-pindah api-apian aten nggih Pakde lagu diteruskan apa boten lanjut sing nyanyi kowe oke siap oke baik aku selesai musik aku Kang Mas Kang Bras titisake urip lestarine kabeh tan ono engkang jaruwe yo mung akibate aku mung bayang remuk ing atiku
aku. Yo Awas. yo yo. Sing nyanyi aku. Iya, tak tekno. Ayo. Ayo entek ke, Sing Mbak. nyanyi aku. Iya. Jatahe pas 50 iki. Oke. Wangger 5.000 kowe. Oke. Mendah boyo yen to sida banter kaya cacah. Kuwi jane kuwi awake piye to kuwi? Sing nyanyi aku. Wah, marah emosi ayo arek kono. Gondrek. Angger kene wis mendah boyo tak tungtung. Lah ngono lho. Oke. Mendah boyo yen to sida kabeh muni no beno banjir, masyaallah. Landak. Kabeh muni greng ngono lho. Kendang tok iki lho. Oke, siap. Tak tuntung lho pokoknya. Atar-atar kendang kabeh muni greng ya to. Oke. Mendah boyo yen to sida. Ra nyanyi ra patek nau. Lah iya, mulane ger 5.000 kowe ger. Aja mutung, wis tuwek mutungan. Kowe ngerti apa ora aku batalke rong job belani kene iki lho. Batalke job. Batalke rong job aku iki. Lah ning kene ana ora Paling arep kanggo. karo yoga-yoga kaya ngono kae. Lah iya nyatane ning kene ora kanggo lho Weh. ger. Yoga-yoga ora manut karo aku. Minggat kabar apa-apa. Hei. Guyon. Guyon iki pekok iki. Kono ora entek barang kok. Jek pirang-pirang guyon setrum barang iki malah. Aduh. Mari megah-megah. Iso nyanyi Guyon ora iki ger. guyon. Iso nyanyi ora? Seneng. Ndang. Guyon aku guyon. Oke, siap. Minggir to Dede, lah sampean iki yo. Ora ngerti wong lagi gawe emosi. Mendah boyo yen to sida urip tak gendong komodo-modo Pakde Suroto asik terus deh koyaknya Mas Ayo Gede Pak ngapuramu Dimas pepujanku kejantung hatiku bukel rene sambungku ing wanci kalu meruke dosaremu kalawan karyamu mana di mana anak lampir saya Mbak Bokel. men rambutnya murah marik weh tak benekke walah aku saking sayang karo kowe Iki amplas apa-apa to, Gel? amplas Ya piye to Allah, tangane kasar ngene iki nyambut gawemu ya. wah amplas mbahmu disko kuwi Lah kasar lho. sing halus ya kono tukang kendang kono Ora tukang kendang, selerane Mbak Tuti tukang kendang ki. Ora deh, Ra sida. saiki selerane sopir Iki ta? sopir bego Oh, supir begok ki lho. Ora. Peko. Pak De matur nuwun budhe nggih Bajing, persembahan upamane jenengan mboten doblan mesti ten mriki terus nggih Nggih, sembah nuwun. amin Sehat terus nggih Bude, Pak De. mengke mampir apa mboten
Panjang umur berkah barokah. Walah. Oh, Mriko mboten apik. bablas tanggane Pak No. Oh, nggih. Apik mriki. Mriko cancel mawon jeng-jeng mawon. Undangane sesuk lho, Mas. Kula balik mriko nggih. Nggih, matur nuwun sehat selalu nggih, Budhe. Pakde panjang umur. Nggih, monggo. Mentah boyo. Sing bener. Yeto sito. Urip lan andika. Mesti bagya mulya. Terus lahir putri Selestya kang bisa yuwana